makan siang lur, monggo lur. Iki menune godhong telo, kudu godhong kates nih godhong telo. Karo nila goreng cilik. Kerupuk karo sambal bawang iki sing marake mejut iki sambal bawange lur. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Jan mejut tenan. Sambal bawang cocok. Oh iya, dadi nek basa nggonku lur, mejut ki enak. Basa mejut ki enak. Nek tonjo ki mantep. Dadi mbiyen isih kek jaman cilikanku anggere krungu wong ngomong mejut ngono kuwi jan enak maksudnya. Nek tonjo ki berarti mantep. Iki jan mejut iki. Nah iki sambal bawang kayak kemeringet ning awak jan teh guys. Terus kerupuk godhong telone iki. Dan wis ngono wae lur. Matur nuwun tak madang sik.